utaminipun ibunyai sepuh, ibunyai Anas Abdul Halim mugi sehat, punyai panjang umur, toyo putra mantu wayah saking Mbah Yai Anas Abdul Halim, utaminipun pengasuh As'adul Umam, matta'anallah bituli hayatihim, amin. Dari kawula saking DPR, pengurus NU cabang MBC Ranting Muslimat Ansor Fatayat, muga-muga senajan kita mung dadi sikil, mboten melok mumet senajan sirai mumet. Sirai teng Jakarta mriko mumet ngoten. Muga-muga Ranting MBC sing dadi sikil ora melok mumet. Amin Allahumma amin. Para jamaah sedaya kakung mewah putri rahimakumullah. Kagem intihazan lil fursah supaya niki benar-benar manfaat. Kula mboten model ceramah ngalor ngidul, badhe ngaturaken beberapa poin. Pertama menyangkut fikih, mumpung panjenengan tasik melek dereng ngantuk. Soal halal haram. Kula kadang lek diundang teng desa, tasik wonten sing nyuguh bothok tawon. Menika haram, mboten halal. Tasik wonten peyek laron. Menika nggih haram, mboten halal. Teng Blitar tasik kathah sate bekicot. Niku haram alias mboten halal. Lalu tasik wonten sate kodok. Niku nggih haram, mboten halal. Wonten malih sing kedadi atos-atos niku baby crab. Teng pengajian ngeten iki kados yuyu, tapi yuyu anak cilik-cilik digoreng ngeten niku. Terus diparingi bumbu, lari-lari seneng. Anak-ane yuyu, kula dereng saged ngukumi kalau itu anak-ane yuyu haram. Karena yuyu wasaroton wadifdai, niku lek cara teng zubat-zubat ngoten niku. Kodok, saroton, yuyu niku haram. Karena yuyu bukan murni binatang air. Yuyu niku teng kali sakwulan ya urip. Ketika dawa kaline asat mati 2 wulan, yuyune ya tetep urip. Berarti yuyu tidak bisa disebut binatang air. Nyatane kali mati garing 2 wulan, yuyune ya tetep urip mawon. Maka kalau baby crab niku anakane yuyu, hukumnya haram. Sebab yuyu niku haram. Tapi kalau ternyata baby crab niku anakane rajungan, maka hukumnya halal. Sebab rajungan niku asli halal binatang laut. Nelayan ngentas rajungan setengah jam, niku rajungan mati zamanan. Mboten saged bertahan lama. Dan itu membuktikan bahwa rajungan memang binatang laut, binatang air. Terus pun kalau baby crab niku anake kepiting. Anak yuyu bukan, anak rajungan bukan, tapi anake kepiting. Hukum kepiting niku kiai-kiai Pantura, kiai Madura kathah yang menghalalkan. Tapi kiai Blitar, Malang, Kediri kathah yang mengharamkan. Masing-masing punya alasan. Kiai yang menganggap kepiting haram, nyatane kepiting dari TPI Lamongan, enggak usah banter-banter, mboten anak. Kepiting dari TPI Lamongan Brondong dibeto tenggadang. Teng TPI Lamongan prosesnya ada 3 jam lebih, ditangkap nelayan, lalu setelah 1 jam 2 jam nelayan minggir, didol tengene tempat pelelangan ikan,
diborong kalih pengepul di packing, ditaleni gedebok, lebokne apa iku jenenge? Apa jenenge? Padahal lho. Ada putih apa jenenge? Terofum. Terus mengke berangkat teng pasar Gadang Malang, perjalanan sekitar 4 jam. Dugi Gadang niku dibuka gedeboke sik melayu. Niku kepiting ngoten niku. Terus kula tumbas teng Gadang 2 dina dereng mati. Nah, karena kepiting niku teng laut urip, dintas teng darat 3 dina ya gak mati-mati. Maka banyak kiai mengatakan kepiting tidak murni binatang air. Ngoten lho. Paham napa mboten? Kepiting bukan murni binatang laut. Banyak kiai mboten kersa nedha kepiting. Kalau baby crab yang didol tempat pengajian-pengajian ngeten iki, ternyata anake kepiting, hukum kepiting nurut Kiai Blitar, Malang, ngoten niku wau. Tapi Kiai Madura kersa nedha kepiting. Kiai Gresik nggih purun nedha kepiting. Kiai Pasuruan nggih purun nedha kepiting. Tuku lek ne Lumajang mboten semerep kula. Alasane para rawuh, kepiting itu meskipun mampu bertahan 2 hari 3 hari, itu sekedar bertahan hidup. Suwe-suwe kuru dagingnya telas. Mantun ngeten 5 dina apa-apa mati. Bertahannya kepiting 3 hari 4 hari bukan berarti kepiting hidup di 2 alam. Nggih cuma mampu bertahan agak lama ngeten mawon. Nah, yang dimaksud hidup di 2 alam niku di air hidup normal, di darat hidup normal. Teng air hayat mustaqirroh, teng darat juga hayat mustaqirroh. Normal-normal. Lah kepiting ini di air normal beranak pinak sehat lemu, mangan barang. Teng darat ra gelem mangan stres suwe-suwe kuru dagingnya telas, suwe-suwe mati. Perkara 4 dina itu hanya mampu bertahan. Bukan kok hidup resmi, hidup normal di darat mboten. Paham napa mboten iki? Sementara yang haram itu di air normal, di darat normal. Kados yuyu wau. Tengkali 2 wulan urip, kaline asat 2 wulan yuyune ya tetep urip dan hidup normal. Niku 2 alam. Nah, kepiting niku teng air hidup normal, beranak pinak lemu, teng darat paling 5 dina mati. Welut juga kuat berhari-hari, toh welut juga halal. Lalu lele belum bange asat, syukur enten endut teles ngonten mawon, lele ya tetep urip berhari-hari. Toh lele tetep ya diarani binatang air. Bukan binatang air dan binatang darat. Lek lele mampu bertahan neng ndut garing, ndut teles beberapa hari tetap mau arani halal. Welut neng sawah panen pari niku lho. Diduduk wong ya nek banyu welut ya urip. Ngono mau arani halal. Lek ngono kepiting yang mampu bertahan 3 hari 4 hari sekedar bertahan, yo kudu diarani halal. Wong asline habitatnya di laut. Niku alasane kiai-kiai Pantura sing purun nedha kepiting. Hukume baby crab niku wau bagi kiai Pantura kaya hukume kepiting. Paham napa mboten? Kula piyambak wong kula Kiai Blitar mboten purun nedha kepiting. Tapi lek enten kiai dar kepiting kula nggih mboten nglarang.
Karena masing-masing berhak ikut kaul masing-masing. Gitu loh. Deal. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Wonten cerita tapi kula dereng saged ngecek kebenarannya. Terus tembian niku wonten bahtul masail tentang hukum kepiting. Mauquf, deadlock, nggak bisa ambil keputusan. Podo ngotote kiai yang mengharamkan dan kiai yang menghalalkan. Walhasil peserta bahtul masail niku sowan tengene Syekhona Khalil Bangkalan. Mungkin lek Syekhona dawuh nggih selesai pun. Sampai di sana Syekhona sudah bersiap dahar di meja makan, lawe kepiting, selesai pun. Pun boten wani ngengkel, masa arep ngengkel teng Syekhona Khalil. Pun niku tentang halal haram. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Lalu karmin. Karmin niku serangga kayak ular, koyo ular, ulet apa? Ular. Kadang nempel teng daun nanas, kadang nempel teng daun katus, kadang katus cabuk nih loh, nempel teng godong terong. Setelah tua umur 2 bulan, ono sing warnane merah, ono sing warnane kuning, merah hati. Teng Eropa, karmen iku dipelihara sampai ribuan jutaan. Ditimbang bertonton. Lek wis berwarna merah tua dipanen, dijemur ngantos kering, digiling jadi bubuk. Nah, bubuk karmen yang intinya getie karmen niku wau, kering tapi damel campuran pewarna minuman dan makanan. Es krim yang berwarna merah itu kadang pewarna merahnya pakai karmen. Yogurt yang berwarna merah, kadang zat pewarna merahnya pakai karmin. Lipstik yang merah, kadang pewarna merahnya pakai karmin. Nah, karmin niku kados uler niku wau. Bahtul Masail PWNO Jawa Timur menyatakan haram sebab uler kui serangga haram, getie nggih haram. Ketika itu dijemur sampai kering, digiling jadi bubuk, hukumnya ya tetap haram. Ojo kulaan es krim merah, ojo kulaan yogurt merah, ojo memakai, ojo tuku lipstik merah, kecuali dicek rumiyin. Ada tulisan komposisi temeriku. Diwaca komposisi ini tumbas es krim merah. Ternyata tertulis zat pewarnanya pakai ekstrak nabati. Damel warna buah naga. Berarti halal. Paham napa mboten iki? Yogurt berwarna merah. Diwaca komposisi ini. Ternyata pakai nabati. Halal. Lipstik pakai nabati. Napa ekstrak kulit manggis nopo-nopo, hukumnya halal. Tapi kalau pewarna merah itu diwoco teng komposisinya, ternyata pakai karmin, maka hukumnya sama dengan makan ular karmin. Ngoten lho. Paham napa mboten? Aduh. Paham nggih? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Tahun 2011 MUI menfatwakan halal. Alasanipun menurut hasil lab BPOM karmin aman untuk kesehatan. Berarti halal. Terus kita menjawab, barang mudarat haram, yes. Barang mudarat haram, yes. Tapi aman alias tidak mudarat, itu tidak otomatis halal. Sampean beleh pitik sapi kebo, nawa itu persembahan Nyi Roro Kidul.
Beleh sapi niate ngono kuwi halal napa haram? Apa dagingnya enggak aman untuk kesehatan? Aman toh? Berarti aman tidak jamin halal. Paham napa mboten iki? Wong Hindu meleh ayam dan dibeleh tenan. Ketika metu penyakit metu, bakteri metu, aman napa mboten untuk kesehatan? Aman. Napa halal sembelihane wong Hindu? Mboten. Jadi kirang leres para rawuh, kalau menfatwakan karmin halal dengan alasan menurut BPOM aman bagi kesehatan. Aman salah satu faktor halal. Tapi ada faktor lain bahwa itu halal atau tidak. Termasuk nyun sewu, batang nopo mboten. Nah, ular tahu-tahu dijemur sampai kering digiling, enggak dibeleh toh. Berarti statusnya batang nopo dzabihah. Maitah nopo dzabihah. Halo. Maitah nopo dzabihah. Batang nopo sembelian. Batang. Lah batang kabeh wong roh hukume. Innama harrama alaikumul maitata waddama walahmal khinzir. Batang termasuk haram kecuali batang iwak atau batang walang. Selain iwak, selain walang, semua jenis batang termasuk batangnya bekicot, termasuk batangnya karmin, hukumnya haram. Lir napa dereng niki? Lir nggih? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Teng bloro, teng alas bloro cepu, di bulan tertentu, kata tiang luru entunge jati. Belum mboten ngerti jenisnya. Terus lemake kathah ngoten. Niku nggih haram. Lek niku mau pangan berarti mangan hasarot. Lek niku mau pangan berarti mangan entung asale teko uler ngilani. Gilan ini kuwayu harimu alaihimul khaba'ith. Allah haramkan segala jenis makanan sing menjijikkan. Gilani. Lan yo makani entung tanpa disembelih to. Masa ana entung dibeleh dhisik. Lek kuwi langsung dikrengseng berarti mati tanpa lewat sembelihan. Nah, kullu hayawanin zalat anhul hayatu bila dabhin syar'iyyin fahya maitah. Saben kewan sing maune urip terus mati tanpa lewat sembelihan yang syar'i, maka hukumnya bangkai. Termasuk entung niku ya dadi bangkai wong digoreng langsung. Clear. Berikutnya sembelihan. Sekitar 10 hari yang lalu, kula diundang acara muslimat teng Sidoarjo. Teng rawuh kiai kathah, bunyai kathah, gus-gus kathah, ning kathah ribuan. Wangsul dibetani berkat. Berkate ingkung pitik utuh. Sane kan modele kan ayam panggang utuh, bebek panggang utuh, ngoten niku to. Pas badhe ditedho, dipriksa rumiyin bekas sembelihane. Rek aja kesutu pangan, deloken gulune. Ternyata mbeleh mboten sah. Di mana titik tidak sahnya hanya kepotong hukumnya, mariknya enggak pedot. Syarat mbeleh niku sah, sing mbeleh Islam. Syukur lesane ngucap bismillah, atine niat wajib niat krana Gusti Allah. Lalu ladinge kudu landhep, ora oleh karo geraji. Terus ngetoke harus di bawah jakun, di bawah gulu menjing. Sembelihan yang di atas gulu menjing, maitah, bangkai, haram, najis. Di bawah gulu menjing pun, pisau nggak boleh dilepas,
Sebelum hulkum putus, mari putus. Hulkum niku jalur nafas, mari dalane mangan. Lah sing berkat mau enggak sido tak pangan, jalur nafase putus, jalur mangane mboten. Mboten putus haram, mboten kula tedo. Malah lek cara takrib sunate kon ngetok wadajain. Jalur nafas putus, jalur makan putus, ojo kesusu bisa dilepas. Ada urat nadi samping wadajain, urat nadi samping ketok pisan ben cepet mati. Nah, teng pasar tuh kolek teng Lumajang kula mboten ngerti. Teng pasar Gadang, teng pasar Kebalen, sebagian pasar Surabaya, kula sampun ngecek kathah 9 ayam yang boten sah. Banyak sekali ngetoke di atas tenggorokan, kok tenggorokan apa? Gulu menjing niku jenenge kemanian haram dipangan. Bangkai. Ada juga yang ngetoke pas sakjane. Saknisore gulu menjing. Tapi sama lek ndelok ning kios 9 ayam, mbeleh iku ngene. Ngono tok. Lah ngono tok kadang kena sandukure wau haram. Kadang kena saknisore tapi mek kur bolong separuh. Mboten sampai putus jalur nafasnya, enggak sampai putus jalur makannya. Kuwi haram. Zaman kula terang ning ini kira mok nggih. Terus sesuk mangan sembelihan boten sah. Sing mok pangan haram cangkemmu najis. Wong mangan badang. Lek mulutmu najis, salatmu ya ora sah. Wong salat kok dengan mulut yang najis mboten sah. Kudu dirungokne tenan para rawuh ngenten iki. Ya dirungokne ya digawe tenan. Aja saenake dhewe. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kula sekian kali tumbas ke resmi. Napa niku tenggene Indomaret, Alfamaret, mereka kalau jual ayam potong resmi pakai sertifikat halal MUI. Pakai tok halal yang sekarang kemenak nih. Lah kula nggih tumbas sing tok halal nih. Ternyata bareng kula beto wangsul 9 resmi pakai tok MUI. Niku masih banyak juga sembelihan sing boten sah. Jadi meskipun di tok MUI, zaman ojo terus halal MUI, ternyata enggak jamin. Pas pabrik sembelihan diperiksa MUI, diwurui carane beleh, ya mereka ngrungokne. Tapi MUI ini ngalih. Mereka kejar waktu, ayam 2.000 sak truk harus selesai dalam waktu 1 jam. Akhirnya belai ngono mau. Kula melihat langsung teng pabrik sembelihan ayam. Ayamnya melaku gantung nih, muter. Ngadeg karo maca bismillah, niku ne bener. Tapi motongnya ngene, bismillah, bismillah. Niku melaku wis ayam. Ganti ayam liya, bismillah, bismillah, bismillah. Ono sing bener, ono sing boten bener wong jenenge ngono sak keneke ora. Maka kula suwun meskipun tumbas yang sudah ada tok MUI, nyuwun tetap dicek bekas gulune. Dicek bekas sembelihane. Kalau sembelihane di bawah gulu menjing, hulukum putus, mari putus, dalane nafas putus, dalane mangan ya putus, monggo ditumbas. Lek ora ojo dituku. Senajan dari sembelihan resmi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dan anehnya para rawuh,
Kita niki lek arep selamatan beleh jago, niku sah tenan. Dicekel konco, madhep kiblat, bismillah, lajeng ra dicepot lek durung ketok jalur nafas, jalur makan. Lek arep selamatan ini beleh ngono. Tapi bareng ning pasar beleh pitik 2000, sak jam yo ngono mau. Terus piye ngoten niku? Dong napa mboten niki? Kula usul pondok gede kados Miftahul Midat ngenten niki. Enten santri 2 napa 3 dipun timbali. Santri sing wis ngaji Fathul Qorib, berarti ngerti hukum. Lan yo sregep salat tenan, kena diper coyo ditimbali. Le ngene lho carane beleh njajal tak delok iso ora? Kurang le. Iku mestine ngene. Dilatih bolak-balik kali Mbah As'ad iso. Nah, Mbah As'ad nulis semacam surat lah. Syahidat hadil waraqah bi anna hadzal fulan, namanya fulan-fulan, sahhat dabihatuhu. Benar? Saya menyatakan lewat surat ini bahwa fulan-fulan ini sembelihannya sah, tanda tangan Mbah Yai tok pondok. Halo. Lah konco-konco wakaji sing duwe sembelihan ayam niku kalau menugaskan tukang sembelih kudu sing duwe tok ngono kuwi. Masalahe para rawuh lek teng Malang bocah tatuan beleh. Bocah tindian beleh. Lah kira-kira apa ya salat wong tindian? Apa ya ngerti hukum halal haram wong tindian? Apa ya maca bismillah lek ra tau salat? Sakit mboten misale ngoten niku. Ya napa Pak DPR niki penake? Atau diawali dari pondok Miftahul Midat lah. Setelah lari-lari diwurui carane beleh, mungkin Mas DPR numbasaken mesin bubut niku. Paling ya 2 juta mboten larang-larang. Nah, terus hasil sembelihane mriki sing sah, higienis, suci, bersih dan halal dipun packing kerdusnya cap Miftahul Midat, ngono lho. Jamaah mriki, alumni mriki, sekitar mriki sangat dihimbau. Lek pengen dahar ayam, pengen selamatan, tumbase teng mriki, ngono lho. Halo, kan ora apa-apa to ngoten. Oleh badi, oleh rezeki, dan yang penting oleh halalan thayyibah niku penting. Lah mangke nyun sewu terang-terangan bawon per kilo badi 1.500 ngoten lho. Sing 500 masuk kas pondok. Sing 1.000 nggih mbayari sing napa? Sing kerja niku mbedeti. Lek niku saged dilampahi para rawuh, jihad kita semakin sempurna. Jihad mulang Quran, bocah-bocah Qur'ane bener sampun. Jihad mulang fikih, bocah-bocah wudu'e, muamalahe, ibadahe, salate bener sampun. Jihad noto ati, wong-wong dijak wiritan, dijak torikoan, nggih sampun bener. Lah dadaan dereng jihad soal halal haram. Wong sing Qur'ane bener, salate bener, wiritane bener, mulutnya najis mari mangan batang. Kan yo konyol ngoten niku. Konyol apa ora? Konyol. Lah iso bener ya bener sembarange. Macane bener, wudu salate bener, muamalahe bener, nutup aurate bener, nata niat lan atine yo bener, nedone yo bener. Sampun saged dipahami nggih? Pun 1 poin selesai. Monggo estu hati-hati soal halal haram. Nomor kali para rawuh menyangkut ibadah. Nyun sewu. Tasik wonten lare adzan atau iqamat, syahadatul rasul ditambah wawu. Padahal mboten enten wawune.
Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammad. Ngoten asyhadu. Bocah-bocah wonten sing ngeten. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu. Salah ditambahi wa. Kalau syahadat dalam tahiyat memang damel wawu. Asyhadu an la ilaha illallah terus wa asyhadu. Sakit dipahami? Lalu nyun sewu salam. Krono kebiasaan lek mertamu salame ngene. Assalamualaikum. Enten boten tamu ngoten niku. Enten apa kata? Assalamualaikum. Salam ngoten niku salah. Niku al ketemu sin. Mocone as. Kum niku pendek, aja kum, aja ngono. Harusnya bacanya assalamualaikum. Assalamualaikum. Malih. Assalamualaikum. Lah bocah-bocah, assalamualaikum. Itu terbawa sampai sambutan ceramah pun ya akeh sing salame ngono. Assalamualaikum warahmatullahi. Ono paramu balik ngono iku. Onten. Boten teliti. Al ketemu sin macane piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngono. Lah mubalik wae macane iku salah. Assalam diwaca salam. Kum diwaca kum. Salamane. Warahmatullahi. Atau waqaf. Warahmatullah. Ngoten. Sebagian mubalik macane warahmatullahi. Salamane. Khawatir kula lek salam kebiasaan salah. Engkau salam mengakhiri salat juga salah. Nenek salam mengakhiri salat salah. Salatmu batal. Lewong salam pertama kui rukune salat. Salamu batal, salatmu ya batal. Dan banyak imam-imam deloken lek ana ngene. Imam niki innaka hamidum majid. Assalamualaikum warahmatullah. Selam mocone. Enten mboten? Enten. Ora oleh maca assalam mung diwaca salam ra kene. Kudune innaka hamidum majid. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Kudune ngoten niku. Monggo para rawuh diangen-angen niki ilmu sing wis kita pelajari kat mbiyen tapi rada ndlowor. Apa ndlowor? Mboten teliti, mboten setiti. Bismillah. Bismillah niku kita nderek madhab Syafi'i kudu diwaca. Lek bismillahirrahmanirrahim waca Fatihahmu mboten sah. Lek Fatihahmu mboten sah, salatmu ya mboten sah. Wong kuwi rukune salat. Nah, kesalahan maca bismillah ba kasroh bi tambah sin mati bis. Harusnya bismillah. Harusnya bismillah. Tapi sebagian imam macane Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Bismillah. Kok semil iku piye? Bae mboten cetha. Bae mboten soreh. Yang namanya tartil warattilil Qur'ana tartila. Tartil niku ada ukuli harfin bihaqqi. Tartil itu saben huruf dilafatkan secara benar. Niku jenenge tartil. Bi ya bi. Tambah sin mati ya bis. Kui tartil. Aja mek kursmil. Aja ngono. Paham napa mboten? Kula suwun mulai subuh sesuk sing teliti.
Lah imame macane bismillah, sampean dadi makmum langsung niat mufarokoh. Wis aku salat dhewe ra makmum ngono. Tapi teng jero ati niate. Paham napa mboten? Bismillah, lalu takbir. Takbiratul ihram niku lak ya rukune salat. Ada beberapa yang baca keliru. Satu rungaken. Allahu Akbar. Macane Allahu Akbar. Allahu Akbar. Akbar iku piye? Tawallud. Mboten kene. Akbar, akbar. Jangan dibaca akbar. Terlalu santai. Allahu Akbar. Niki piye kan? Wis dadi ustad, wis khatam kitab. Tapi ndlowor. Mboten hati-hati, mboten teliti. Ada lagi yang bar didawakne Allahu Akbar. Ku ya salah. Harusnya Allahu Akbar. Ada yang akbar jadi wak. Allahu Akbar. Jadi ini Allahu Akbar. Bocah cili-cili takbiran riyoyo. Deloken Allahu Akbar. Ngono bocah cili-cili. Cilik belajar ngono sampai tuwek ngono. Allahu Akbar. Bahkan ada yang mocone lame ilang. Wis dadi ustad lame ilang. Allah. Mocone Allah. Mboten sah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Si ustad kuwi mocone Allahu Akbar. Wah. Mboten sah. Kalaupun belajar bolak-balik panggah ora iso. Isone mung Allah. Maka dia sah salat hanya untuk dirinya. Mboten oleh jadi imam. Dong. Paham? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadirin rahimakumullah. Lalu soal kiblat. Di mana-mana secara umum takmir wis bertanggung jawab ngitung kiblate masjid. Bahkan andai dulu ngiblate keliru, takmir sakniki pakai googling, ngundang ahli hisab, ndamel kompas, dicek malih kiblate. Kalaupun ternyata sing biyen keliru, dirubah garis sesop dimencengne. Enten mboten sakniki. Lah, ada masjid sing kiblate wis bener, ada masjid pas mbangune ngeblate kirang bener, saiki wis direvisi. Repotnya imam-imam niku senengane ngencengne sajadah. Sajadah teng pengimaman, masjid mriki kan wis menceng to niki. Masjid gede niki lho. Wis kiblat to. Kadang sajadah teng pengimaman iku sik di enek porang ngono kuwi. Kebiasaan sholat teng griya. Sajadah diencengno bareng sholat teng masjid padahal masjid iku wis kiblat. Sajadah sik di encengno maneh. Perlu diketahui Lumajang kali Malang niku meh mirip kiblate sekitar 21 atau 22 derajat ke utara. Masjid sing wis dikiblat 21 derajat. Sajadahmu neng masjid mau menceng nih 21 maneh. Kuwi berarti 42. Lah 42 kuwi ngadep Pakistan, Mas. Orang ngadep Mekah. Sing cedek Ka'bah wajib langsung madhep Ka'bah. Sing adoh teko Ka'bah tapi teng Mekah wajib madhep Masjidil Haram. Mbuh pas Ka'bah mbuh mboten pokok madhep Masjidil Haram. Sing adoh teko Mekah kaya Lumajang. Sing penting ira-ira madhep Arab, madhep Mekah, ngono lho.
Lamun keliru didik-didik si Arab ngono lho. Ojo keliru nemen-nemen Indiai kenemenan. Nyuwun kanthi saestu di masjid yang memang sudah di kiblat sajadahe ojo diwawai malih ngoten lho. Krana istiqbalul kiblah niku syartun min syuruti sihhatis salat. Jadi syarat sahnya salat. Jadi napa mboten iki? Terus sing boten iso ngitung utahe ngompas Google ya gak iso pisan, ngemep lho. Ngemep kiblat ngono ya gak iso pisan. HP-ne rada rusak pisan. Ngenteni bulan Juli. Tanggal 16 Juli jam 4 sore lebih 26 menit kula wangsuli Juli apa? 16 Juli jam 4 sore lebih 26 menit niku pas Rosdul Ka'bah. Posisi matahari persis di atas Ka'bah. Mriko kan duhur sekitar jam 12:00 posisi matahari persis di atas Ka'bah. Mriki jam 4:26 menit. Nah, krono matahari di atas Ka'bah, kalau tanggal itu, jam itu, menit itu, sama nyawang srengenge, yo kuwi lho jenenge kiblat. Sing ragu tentang kiblat, mengke tanggal itu pagi, saman masang genter ning arep omah. Apa genter nih? Ngedet nyepring ditek ning ngoten lho. Atau cagak apa upacara kuwi apa jenenge? Tiang bener ning arep langgar pasang niku. Begitu jam 4 sore 26 menit enten bayangane to. Langsung piloken kiblat ngono lho. Jan kiblat tenan kuwi. Lek enggak percaya, hari itu koncomu anak sing umroh tanggal 16 Juli jam 4 sore koncomu koneng sandingi Ka'bah. Mas, ndangao srengenge ning duwe Ka'bah to. Pek enggak percaya. Dile napa mboten? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nek memungkinkan malih tapi nggak HP sing apa? Lek apa Android kadang mboten saged napa sing larangnya apa jenenge? iPhone napa-napa. Nah, kancamu kon ning ngene Ka'bah persis terus dikongkon Sherlock. Mungkin dibuka teko mriki Sherlock-e. Stret, ya kuwi lho jenenge napa? Jenenge kiblat. Pun pokoke kiblate bener. Menceng titik-titik mboten napa-napa para wong jeneng wong ira-ira. Mestine kene titik sik gak apa-apa, takriban. Nah, tapi lek 42 derajat yo kenemenen lah. Mboten titik niku jenenge. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadirin rahimakumullah, rukuh. Ibu-ibu ojo tuku rukuh potolan atas bawah. Pastikan anak-anak perawan ditumbasne mukna yang terusan dawa niku. Nopo kelebihane rukuh yang panjang? Satu, dilengkapi wadah janggut. Begitu dipakai, plek, tutup ngantos mriki. Lah rukuh yang potolan niku kados jilbab. Dipakai namung mriki niki nesik ketara. Padahal niki aurat. Kula suwun rukuh tumbas sing jadul mawon. Lalu rukuh jadul panjang dilengkapi cantolan driji. Krono drijine nyantol takbir ngangkat tangan, mboten melorot lengeni wong kecantol driji. Lah beberapa rukuh modern enggak dilengkapi cantolan driji. Takbiratul ihram mengangkat tangan, diangkat ngeten, lengene melorot buka di bawah pergelangan. Berarti aurate kebuka mboten sah.
Clear? Clear? Lalu rukuh sing panjang niku landung klesreh. Krono landung kleseh pas sujud klesrehan ini ku nutupi delamaan. Jadi rukuh panjang ini ngadeg auratmu ketutup, sujud auratmu yo ketutup. Rukuh podolan kadang kurang panjang, pas sujud rodok ketarik mriki to. Nah, bagian delamaan kui kadang ono sing kebuka didik. Lek orang gawe kaos kaki, berarti aurate terlihat terbuka, mboten sah. Dil. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bapak-bapak, kalau akan sujud, mboten usah punya kebiasaan ngunjuk nih sarung. Plus sikile diancang-ancang mundur. Wadah loh tiang Arab sujud ini. Enten ngerti ini. Enten apa kata? Obah piro kuwi? Tangan kiwa tengen ini. Kiwa tengen obah loro. Ditambahi sikil. Obah piro? Obah papat mutawaliyah. Batal napa mboten? Batal. Wis ngerti Fathul Mu'in wis ngerti. Tapi ndlowor niku lho. Mboten teliti. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Salam nolai kenemenen. Assalamualaikum. Ojo salam kuwi nolai katut dodone ojo. Ngoten mawon assalamualaikum. Ojo sampai nemen-nemen. Dan yang terakhir, wonten lare jamaah telat. Imam wis ruku, mlakune durung nyampe soft. Niku takbiratul ihram sambil jalan. Khawatir selak ketinggalan ruku imam. Mboten sah, ngoten niku mboten sah. Kedahipun sampai soft dulu, ngadeg jejeg madhep kiblat, Allahu Akbar. Ruku. Lek iso barengi ruku imam kanthi tumakninah, maka rokaan itu sah. Mengke salam mboten usah ngijoli. Lek ternyata Allahu Akbar terus ruku, selisipan karo imam, atau sempat rukuk bareng tapi nggak sampai tumakninah, maka rokaan itu nggak dihitung. Mangke imam salam nambah. Pun Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jumatan di masjid non NU. Sah. Pokok memenuhi syarat rukun. Tapi beberapa khotib yang tidak NU, kadang nggak memenuhi rukun khutbah ala madhab Syafi'i. Lah kita ndamel Syafi'i. Nopo yang nggak terpenuhi? Sholawate mboten insya'us sholat ruknan min arkanil khutbah. Beberapa khotib di luar NU, itu sholawate kronon jawab mari nyebut asmane Kanjeng Nabi. Contoh, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam. Nyebut sallallahu alaihi wasallam niku boleh tas nyebut asmane Nabi Muhammad dan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam. Nek cara madhab Syafi'i, shalawat ngono kuwi durung kenek dadi rukune khutbah dan enggak nyebut nama Nabi dalam shalawat. Hanya nyebut domir sallallahu alaihi mboten sah dadi rukune khutbah. Kudu ngene, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin, monggo. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin, monggo.
Atau Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin monggo. Ojo mek kun domir Allahumma sholli alaihi ra kene. Nah beberapa khotib di luar NU mek kurang gawe domir. Mboten sah lho para rawuh. Lek mboten sah jenengan bakda Jumatan salat duhur dil. Yang kedua, seringkali khotib di luar NU khutbah kedua niku mboten wasiat takwa. Khutbah kedua itu merangkum isi khutbah pertama. Jadi alhamdulillah sholawat amma ba'du para jamaah. Sebelum kami tutup dengan doa, kami akan menyimpulkan isi khutbah pertama. Kan ngono to biasa. Padahal wasiat takwa di khutbah pertama rukun, di khutbah kedua juga rukun. Tolong para rawuh niki dados perhatosan. Lalu entah siapapun yang mengadakan, ngaku ahlu sunnah atau tidak, Jumatan teng Monas niku mboten sah. Halo, kowe aja melo-melo, aja fanatik. Fanatik kok karo ilmu, aja fanatik karo golongan. Golongan ini enggak jamin alim. Salat orang benar itu bukan karena golongannya, tapi karena punya ilmu. Wudhu benar bukan karena golongannya, tapi karena punya ilmu. Syarat mendirikan Jum'ah, minimal wong 40, lanang mukallaf akil balik, mukim mustautin, penduduk tetap di situ. Rombongan wali songo 5 bis, sing lanang anek wong 150. Hari Jum'ah mandek neng lapangan ngenek ne Jumatan dewe, musafir kabeh, mboten sah para rawuh. Paham toh? Musafir kuwi lek pengen Jumatan, jangan musafir itu yang mendirikan Jum'ah, tapi musafir 5 bis ini pados masjid, nunut nderek Jumatan. Ojo ngedek nih Jumatan. Dong napa mboten? Peserta aksi di Monas yang dari Madura, dari Lumajang, dari Malang, dari mana-mana nyampe ke sana jenenge mukim napa musafir? Musafir toh? Harusnya mereka itu nderek Jumatan teng Istiqlal ngono lho. Setelah nderek Jumatan teng Istiqlal terus ngenek demo urusanmu ngoten lho. Ojo kok para peserta musafir niku mendirikan Jumatan. Halo. Repote para rawuh kadang menterine ya rawuh. Sing cobaan ya rawuh. Lah sementara konco alumni Ploso Lirboyo Sarang Langitan Sido Kiri ngalim-ngalim tapi randuwe coba. Ngono. Kadek ya kalah ganteng kono ganteng sampean rapatek. Ganteng kono irunge bangir zaman irunge ndelesep pesek. Halo. Kono iso gaya ya kher. Zaman isone engki nyatore lengki ngono tok. Meskipun zaman pondokan luwih ngalim kalah penampilan, tetep kono sing dipercaya repote ngene para rawuh. Dan ini termasuk fitnah ngeten iki. Badiru bil a'malis salihati fitanan. Kaki to'il lailil mudlim. Yusbihur rajulu mu'minan. Wa yumsi kafiran. Wa yumsi mu'minan. Wa yusbihu kafiran. Yabi'u dinahu bi'aradim minat dunya. Hadis riwayat Imam Muslim. Tentu sahih. Dikutip oleh Mbah Hashim. Dalam kitab Arba'in hadis tata'allaq bimabadi' jam'iyyati nahdlatul ulama dengan kalimat badiru bil a'mali fitanan. Ndang age-age ngamal soleh, ndang age-age ngaji, mumpung seenten Kiai Anas, mumpung seenten Kiai Kafi,
mumpun seenten Kiai Asadul Umam dan yang lain-lain. Ndang ngaji, ndang amal soleh, mumpung mana benar, mana salah itu sik padang. Mana sunnah, mana bid'ah sik padang. Mana hak, mana batil ya sik padang. Suatu saat mungkin terjadi fitnah, sing alim-alim radi gugu krana melarat-melarat, penampilannya enggak oke, sing boten ngalim luweh digugu, luweh dipercaya krana penampilane oke banget. Lewes ngono kuwi para rawuh, sing bener iso salah, sing salah iso dianggap bener. Sing iman iso dianggap kafir, sing kafir iso dianggap iman. Mumpung seenten pondok-pondok ngentina ayo ndang ngaji. Mumpung NU ya sik lumayan, ya sae lah. Mboten kok lumayan sae, ancen sae. Monggo ndang ngaji. Kula khawatir para rawuh, kalau sampai nyun sewu di pusat pilihan ketika muktamar itu berdasar kue maringi biro. Calon sing maringi akeh kui dipilih. Jadi yang terpilih enggak jamin yang paling alim. Mbah Huda Ploso pun belum tentu terpilih. Mbah Warmanson, Mbah Yekafa belum tentu terpilih. Rafuat Sidokini belum tentu terpilih. Lek modele ngeten niki. Halo. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nyun sewu. Sekelas misalipun Gus Paha yang enggak jamin terpilih. Sekelas Gus Wafur Maimun, doktor yang enggak jamin terpilih jadi ketum PBNU. Kalau cabang-cabang milih sopo sing niki tondo-tondo terjadinya fitnah. Sing alim-alim terbuang, ratingge enggak dipercaya. Sing bodoh-bodoh menduduki jabatan. Sing alim nggak punya kesempatan berfatwa. Sing boten alim punya panggung berfatwa. Bahaya napa mboten? Badiru bil a'mali fitanan. Ndang ake-ake ngamal soleh. Ndang ake-ake ngaji. Mumpung belum banyak fitnah. Yang gara-gara fitnah itu gelap. Kaki to ilailil muslim. Gara-gara gelap kui, mana benar, mana hak, mana batil, remeng-remeng kabeh para rawuh. Wong awam bi. Sakniki-niki sing bingung rame kurung awam. Sekelas ketua PC yo bingung para rawuh ini. Sakniki niki lho. Ngene mangke. Marzuki bingung pantes wong mekur warga NU biasa, rada di pengurus blas. Sing dadi pengurus lho ya hati-hati bro. Hati-hati tenan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nek sampai pengurus-pengurus niku dadi krana ngeten iki, yang dadi enggak jamin yang paling alim. Akhirnya ada ruasa juhalan. Fasu'ilu fa'aftau bi ghairi ilmin. Fadallu wa adallu. Ada pemimpin-pemimpin enggak kapasitas enggak cukup, kredibilitas juga rendah, kepercayaan juga rendah. Nyun sewu, akhirnya ditanya jawabnya yang ngawur. Barang ditanya jawabnya ngawur, dia sesat dan menyesatkan. Ini lho fitnah. Mumpung saat ini kita sae-sae, menggondang ngaji tenanan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kembali ke laptop. Agama niki dijogo dengan ilmu. Terus di kitab Ihya, temriku wonten hadis, likuli syai'in imad, wa imatu hadatin al-fiqhu, ay al-ilmu. Sembarang-barang ini ben kuat, boten roboh, kedah dipun cagai.
Lah cagak supaya agama Islam kuat, kokoh, niku ilmu. Lek mung dicagai dengan kekuatan politik, dicagai dengan di backup dengan kekuatan birokrasi tanpa ilmu, dadine koyok Timur Tengah. Timur Tengah itu ganti rezim, ganti akidah. Biyen Saudi zaman Syarif Hussein ahlu sunnah, wong Arab ahlu sunnah. Ganti golongane Raja Faisal, Raja Abdul Aziz, Raja Fahad, Wahabi. Rakyatnya berubah jadi Wahabi. Indonesia zaman Wali Songo, ahlu sunnah wal jamaah. Zaman Kesultanan, ahlu sunnah wal jamaah. Zaman Londo, dipimpin wong Kristen, tetap ahlu sunnah wal jamaah. Zaman Orde Lama, ahlu sunnah wal jamaah. Zaman Pak Harto, yang banyak memihak Koncolio, warga ya tetap ahlu sunnah wal jamaah. Zaman Gus Dur, ahlu sunnah wal jamaah. Zaman SBY ngantos sakniki pancet ahlu sunnah. Nopo akidah rakyat Indonesia berdasar ilmu dalil tekok kiai-kiai niku wau. Agama lek dicagaki karo ilmu mboten roboh. Lek mboten cagaki ilmu roboh para rawuh. Nyun sewu ahlu sunnah diserang Wahabi, diserang Salafi, diserang Syiah. Sampai mengatakan nyun sewu tahlil haram renek dalile, manakib haram renek dalile, wiritan waca banter bareng ba'da salat bid'ah haram renek dalile, ndonga ngangkat tangan bid'ah renek dalile, sholawat pakai Sayyidina bid'ah renek dalile, maulid bid'ah renek dalile, haul bid'ah renek dalile, kunut subuh bid'ah renek dalile. Dilalah meskipun diserang koyok ngeten niku, NU nggak ada Gus Dur, NU nggak ada Ki Said Agil, halo, NU nggak ada Gus top kados Gus Baha misalipun. Sungguh akidah pun dibela dijaga dengan ilmu. Jangan mengandalkan yang lain. Dengan ilmu plus punya yang lain, alhamdulillah. Ilmu plus ganteng, alhamdulillah. Ilmu plus sugih, alhamdulillah. Ilmu plus pangkat, alhamdulillah. Ilmu plus nasab, alhamdulillah. Tapi kalau ganteng tok tanpa ilmu, nggak bisa membela akidah. Bondo tok tanpa ilmu, nggak bisa menjaga akidah. Ngendelin nasab tok tanpa ilmu, nggak bisa menjaga akidah. Sungguh agama itu tegak dengan ilmu. Likuli syai'in imad, wa imatu hadatin al-ilm. Sembarang barang enek cagae, ben kuat. Supaya bangunan kuat, Islam kuat, iman kuat, akidah kuat, caga ono. Napa cagake? Ilmu. Sing duwe ilmu jenenge ulama. Lek wong Jawa ngarani kiai. Wong awam sing ra iso dalil. Lek pengen panggah kuat akidahmu. Lek pengen panggah kuat ahlu sunnah wal jamaahmu. Lek pengen panggah kuat ngibadahmu. Lek pengen panggah kuat imanmu, nyedhek wong sing duwe ilmu jenenge kiai. Nek cara Blitar ikiai, ngoten lho, aja iko. Ado-ado. Piye? Ikiai, ngoten. Ikiai aja sing kono-kono. Halo. Dan ketika kita ngotot ayo bersama kiai, niku riyen sing mondok 15 tahun sampai khatam Bukhari Muslim Ihya, khatam Wahab Muhadzab, puyo kiai kok nyatane. Lek kula ngajak ayo nderek kiai mawon, kula bukan dalam rangka membenci kelompok lain. Kula dalam rangka ayo masyarakat gandolan ilmu. Lah sing duwe ilmu kuwi jenenge
kiai, wong liya sing ora alim, tapi mara tuamu cukup mau hormati, tapi nggak harus didengarkan fatwanya wong nggak ngalim. Wong sing ora alim tapi dadi wong tuamu, ya hormatono birrul walidain, tapi bukan disuruh berfatwa wong mboten ngalim. Pak Lurah, Pak Camat hormatono. Lek ora mau hormati ngurus KTP angel sampean. Arep rabi ngurus berkas yo angel. Hormatono, tapi bukan untuk didengar fatwanya. Lenten tiang tirose duwe nasab top dan terbukti nasab itu benar, hormatono. Lek ngalim ya dihormati plus dipatuhi fatwanya. Lek nasab tok tapi mboten ngalim cukup dihormati. Manute fatwa tetap kepada orang yang punya ilmu senajan keturunan PKI. Biyen Ikrimah niku ulama besar, panutan rujukan di bidang tafsir, namanya Ikrimah, koncone Mujahid, murid dari Ibnu Abbas, dadi panutan di bidang tafsir, rujukan di bidang tafsir. Padahal kui anaknya seorang namanya Abu Jahal. Halo, bapak kui jenenge Abu Jahal. Ngono kui piye? Nggih ngoten niku Islam mengedepankan ilmu. Anake wong Jawa alim panutan. Anake wong Mutur alim panutan. Anake wong Cina alim panutan. Anake wong Arab alim panutan. Keturunan Nabi tenan ngalim, yo panutan yo ditabaruki. Dong apa ora iki? Dene kebetulan boten alim, cukup kami hormati. Manut kula teng kiai jangan ada yang tersinggung karena memang perintahnya bertanya kepada yang punya ilmu. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Sa'ilul ulama wa khalitul hukama. Halo? Sa'ilul ulama wa khalitul hukama wa jalisul kubaro. Lek takon nanggone para ulama ahli hikmah dongane mandi mijet waras. Halo? Kepada mereka jangan tanya dalil. Kepada mereka jangan tanya ilmu. Jangan minta fatwa. Kepada mereka njaluk donga mawon. Dong napa mboten ngeten niki. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jaga ilmu dengan memastikan kita semua keluarga besar Miftahul Midat tetap bersama para ulama. Para ulama itu suku manapun, asalkan itu ulama, bersama kita menjaga agama. Asal mereka benar-benar alim, nasab siapapun, pokok benar-benar alim, itu nyuwun sewu bareng-bareng kita menjaga agama. Yang tidak benar-benar alim, tapi punya alasan dihormati, luwih sepuh, atau pejabat, atasan kita, atau moro sepuh, atau tiang sepuh, atau nasabet yang top, ya kita hormati. Dengan begini para rawuh, nggak ada yang namanya ingin berpecah belah. Dan nggak perlu tersinggung kalau umat takone mboten teng jenengan. Dan umat takon kepada ulama. Andai, kula niki keturunan Nabi. Lalu enten wong Madura duduk keturunan Nabi, tapi ngalim tenan, joko akidah, joko ilmu, joko iman yang diwariskan mbah saya. Tentu kula dadi keturunan Nabi jan matur suwun tenan. Matur suwun Kiai, ngilmune mbah kula sampun jenengan joko kanthi sae. Agamane mbah kula jenengan perjuangkan kanthi sae. Kula mawon sing keturunane malah boten kober Kiai, matur suwun. Kan kudune ngoten niku to. Halo. Jangan malah tersinggung. Dil. Jaga agama dengan ilmu. Yang punya ilmu siapa? Kiai. Cuma kiai pun harus pilih-pilih.
wau sambutan saking keluarga, ada ulama akhirat, ulama billah, ada ulama su. Ono ulama tapi jahat. Enek tondone para rawuh. Wong sing nyuwun sewu dari dulu sregep mulang istiqomah, ratau neko-neko. Dalam kondisi apapun panggah mulang, sugih mulang, melarat mulang. Jadi pengurus NU mulang, terbuang dari NU ya tetap mulang dan tetap istiqomah. Nyuwun sewu diparingi amplop mulang. Neng pondok renek apa-apane ya tetap mulang. Kiai ngeten iki ada madhar min madhahiril ikhlas. Ada indikasi kalau dia itu ikhlas. Lek mboten ikhlas para rawuh purek kak biyen wisan. Lapo gak berjuang kapok aku wis. Wong ngene iki berarti nuruti nafsu. Aman goleki dhewe. Sapa sing istiqomah mulang dalam kondisi apapun. Yang kedua, mboten mencela-mencele. Dari dulu A sampai kapanpun ya tetap apapun resikonya. Haram ya tetap haram. Halal ya tetap halal. Nah kadang-kadang wonten konco kiai, dawe sering berubah. Hati-hati para rawuh. Kuwi tondo rapatek lillahi ta'ala. Dia akan berfatwa sesuai dengan mana yang kira-kira berkati luwih gede. Katut angin mawon. Nah, wi mirip yang munafik. Neng wong mukmin kondo aku bolomu. Mene wis kumpul karo wong kafir. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna. Kumpul wong mukmin, ya aku ya iman ya bolo ya karo sampean. Wa idza khalau ila sayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Sing lurus, sing istiqomah, insyaallah ulama akhirat. Sing lurus mboten mencela-mencele, insyaallah ulama akhirat. Terus nyuwun sewu. Sing mboten dodol agama. Ittabi'u man la yas'alukum. Loh. Surat Yasin ini. Ittabi'u man la yas'alukum ajron wahum muhtadun. Manuta wong sing ra njaluk bayaran. Kula kira-kira 10 hari yang lalu ngaos teng Dr. Haris Ngronggot Nganjuk. Piyambake dari dulu ngurusi toriko. Cerita teng kula senantiasa gagal merawuhkan seseorang. Yang ketika itu menjadi tokoh sentral dalam toriko. Sampun sowan teng daleme. Yang nentokne tanggal jam hari nggih piyambakipun. Nggih sampun ngaturi DP untuk pembelian tiket dan seterusnya. DP-ne sekitar kali 2 juta, selangkung juta. Niku gagal terus. Akhirnya ketemu konco yang sama-sama dari Nganjuk, omai Jakarta, sing berhasil merawuhkan orang ini. Lalu kepingin tukar pengalaman. Piye kowe kok iso merawuhkan piyambake? Terus sing Jakarta takon, wis mok DP, sampun. Piro DP-ne? 20 DP 20 yo gak kira teko. Aku mas DP 0,5 miliar mas. Lek cara kula mending manut guru langgari lho para rawuh. Telaten mulang jurumiyah, apalan sorop, telaten mulang nyun sewu takrib, ngono-ngono sulam. Wis tanpa apa-apa pun dia terus berjuang. Wilo ulamaul akhir. Kadang tokoh-tokoh nasional ketorane jos-jos ngoten niku ternyata DP 20 pun enggak budal orang. Kayak padahal wis waet lho. Wis janji.
Lah cirine wong munafik kuwi lek janji ingkar wa idza wa'ada akhlafa. Hati-hati para rawuh. Manut ulama enggak perkara jobahe gede, tapi perkara komitmen konsisten. Nggih ulama kampung nih lho pun. Lalu nyuwun sewu Nabi enggak ada ukuran. Sopo wong apik kuwi? Wong apik kuwi lek pengen roh takokno koncone, takokno tanggane. Wong sing terkenal di mana-mana, tapi karo tangga rapate apik, maka orang itu enggak apik. Enggak kena dadekne panutan. Wong rapate terkenal, tapi diterima lingkungan tetangga. Ya kuwi lho wong apik para rawuh. Anil mar'i latas al wasalaan qarini. Saman takon wong aja takon, kowe wong apik ora? Ya mesti jawab nggih. Kula tiang sae wong takon ngene iki piye? Delokane kancane sapa, tanggane sapa, apik ora karo wong. Lek kancane wong apik-apik, tanggane wong apik-apik, kabeh akrab, ya kuwi pancen wong apik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kula remen pondok niki ngeten iki para rawuh. Kumpul karo wong kampung ngeten iki. Pondok Lirboyo menyatu dengan kampung. Pondok Peloso menyatu dengan kampung. Pondok Sidogiri menyatu dengan kampung. Dengan adanya pondok, tonggo-tonggo iso buka laundry, iso buka warung kopi, iso buka apa jenenge? Gorengan. Hadirnya pondok membawa berkah. Kadang ada pondok tertentu dengan paham aliran tertentu, bangunannya top, pagere dawur tutup rapet, bocah-bocah dilarang tuku neng jopo. Akhirnya tonggo-tonggo nggak dapat apa-apa dengan hadirnya pondok niku. Dodol cilok raiso, buka laundry yo raiso, dodol sekoyo raiso, wong nyun sewu tertutup sangat. Tapi mengkelek gote mampet, tonggo ikut kerja bakti. Nah, nyun sewu. Salah satu ciri ulama akhirat niku sing apik karo tonggo teparu. Dan nyun sewu kados Lirboyo sarang barokai lingkungan. Warung teng sandinge Mbah Mansur niku. Ngantos sakniki sak piring lek mboten lepat 3.500. Warungin dalam lho. Sak piring 3.500. Ya tonggo-tonggo seneng para rawuh. Timbang masak ruwet mending tuku ning warunge Mbah Yai. Sak piring 3.500. Kula pas teng sarang konco adik nih kali supir marung teng warung pinggirin dalan sanding dalan gede sarang nih. Bocah telung piring para rawuh sak tae nopo-nopo. Bareng takon pinten puregane? 9.500. Lah wong telu sak nginume kok 9.500. Niku lho para rawuh carane kiai apik teng tangga. Etok-etoke buka warung tapi sakjane sedekah siri murahe pol-polan. Lek takon rugi ya mesti rugine. Renawa itu ikramud dhaif, ikramul jar. Mulyakne tamu ya mulyakne tonggo. Sakniki arang-arang para rawuh kiai ngono kuwi. Halo. Lek teng kutha usume gawe pondok pagere ya dhuwur kabeh sak londrene, sak koperasine, sak mangane dikelola. Pondok masyarakate. Ulama ul akhirah iku ulama sing jarene tangga apik neng tangga ya apik. Di lho orang ngene iki. Digoleki nggih ulama akhirat nggih. Lurus sak tunggalane. Terus enten malih para rawuh. Cirinipun lek tiyang niku ngalim. Ngalim apa ora? Ngalim. Buktine pundi? Alumni neno kathah. Dan alumni yang nyebar kemana-mana podo dadi kiai. Podo ngalim kitab. Lelek muridnya ngalim, gurune ya mesti ngalim. Lek alumni ngalim-ngalim, itu bukti kiai ini sregepmu mulang. Lelek alumni nerenek sing ngalim,
Berarti kiai ini mekur seneng aku kiai, ngono lho. Halo, rapatek diulang, atau mungkin rapatek mulang, tapi sregep tasnif, sregep nulis, sregep ngarang, karangane kathah, kuwi kiai tenan. Kiai tenan ngalim tenan, murid yang ngalim-ngalim, atau rapatek duwe murid tapi karangane kathah dan bermutu-mutu, sregep mulang bertahun-tahun, mboten mencela-mencele, mboten dodol napa? Mboten dodol agama, terus nyuwun sewu, apik karo tangga teparu, dia menerima tetangga, dia diterima oleh tetangga, dan nyuwun sewu sregep mulang. Buktine santrine ngalim-ngalim atau sregep nulis, buktine karangane kathah. Lek enten kiai ngeten iki atau meh ngeten iki, niku lho panutan tenan gawe njogo agama. Nggih njogo NU niku jenenge ulamaul akhirah. Ulama ngeten iki para rawuh, lamun Agustusan jan tarik tambang tenan iki. Tambang tenan iki. Agustusan ya karo santri, cung keluarga dalam karo santri padha limone. Iki tarik tambang tenan. Lah lek mboten ngeten iki para rawuh, tarik tambang dengan makna lain. Loh, iki ngerti ora niki? Sampun niki mawon, mugi-mugi enten manfaatipun. Nggih, alhamdulillah wau enjing kula sampun teng mriki ngantos jam 12 lebih. Terus kali Mbak Yai As'ad diajak mam dengan rumah makan opo, pamit sekitar jam 1:30. Keranten kula nggak ada rutinan mucal ba'da maghrib. Mantun teng mriki, bengi teng mriki malih. Niku kula wangsul teng Malang para rawuh. Perlu nih ben mulang niki mboten bolong. Niku lho abote dadi kiai. Lek nuruti enak wong mriki kali mbaye wis disewakne hotel. Harusnya kula teng mriki mawon turu teng hotel penak. Tapi manah nih mboten tega para rawuh. Kuwi diamanane teng kula ngoten lho, lari-lari niku. Halo. Jamaah niku nggih diamanane teng kula. Adoh-adoh nggih kula wangsul sekedap ketemu keluarga, terus teng sabilillah mucal jamaah, baru teng mriki tapi disawat nih karo pangeran. Wau saking Malang jam 7.20. Masuk mriki jam 9.10. Berarti 2 jam kurang 10 menit. Sopo sing nyawat nih? Sing nyawat nih karo mae Mbah Anas. Ditarik karo Mbah Anas. Lahul Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma taqabbal wa awsil waj'al wa ahdi thawaba ma qara'na wa nur ma taluna wa fadilata ma amilna min hadil muhadarati diniyah wal ayatil qur'aniyah wal kalimatit tayyibah was salawati nabawiyyati wa ghairiha min al adhkar wal istighfar hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah wa barakatan syamilah ila sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wal arwah jami'il muslimina wal musliman aba'ana wa ummahatina wa ajdadana wa jaddatina wa masyayikhana muallimina wa dhawil huquqi alaina wa man awsana wastawsana bid du'a khususan ila sahibi hadal haul Simbah Kiai Anas Abdul Halim wa usulihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi wa talamidhihi wal muhibbina lahu ila yaumiddin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa afihim wa'fu anhum in kanu muhsinin fazid fi ihsanihim wa in kanu musiiin fatajawaz an sayyiatihim ij'al quburahum rawdah min riyadil jannah wa la taj'al quburahum hufrah min hufarin niran. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.
Alhamdulillah kula ningali jam pas jam 12. Bau kula pengen mandek jam 12. Mboten ningali jam bau. Ternyata ningali pas jam 12. Niki salah satu tondo insyaallah Mbah Anas niki wali tenan. Kekarepan kita tawasulan tabarukan lewat Mbah Anas podo karo kersaulan takdire Gusti Allah. Muga-muga Mbah Anas wali saestu. Pondok niki barokah, anak putu barokah, alumni barokah sedaya, mukhibine nggih barokah sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.